Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd. Hadratil muhtaramin, para alim, para kiai, sedaya pengurus jamaah Majelis Taklim Nurus Sobah yang hormati. Pertama, monggo kula sedaya muji syukur datang Allah SWT kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat ki salam mugi tetap kunjuk datang junjungan besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para jamaah Majelis Taklim Nurus Sobah yang muliakan, monggo nerusaken pengajian kita. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa nggih. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Iyamsaskum karhun faqad massal qauma karhum misluh wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. وَلِيَعْلَمَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا وَيَتَّخِذَ مِنكُمْ شُهَدَاءَ وَاللَّهُ لَا يُحِبُّ الظَّالِمِينَ وَلِيُمَحِّصَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا وَيَمْحَقَ الْكَافِرِينَ وَلَا تَهِنُوا lan ojo apes sapa sira kabeh. Wala tahzanu lan ojo susah sapa sira kabeh. Wa antum halute sira kabeh al-a'launa iku menang sira kabeh. Ing kuntum lamun ana sapa sira kabeh mukminina iku iman sapa sira kabeh. Iyam saskum lan lamun ngenani ing sira kabeh korhun apa catu, luka-luka niku. Faqad massa mongko teman-teman ngenani al qauma ing kaum korhun apa catu misluhu ngupamani korhun. Watil kal ayyamu te mengkono-kono pira-pira dina nudawiluha iku ngubengaken ingsun ing ayyam bainan nasing dalam antarane manusa. Waliya'lamalan supaya merohaken Allah sapa Allah alladzina ing wong-wong amanu kang padha iman ya alladzina wa tahidalan gawe ya Allah minkum sing sira kabeh syuhada ing pira-pira saksi. Wallahu ta'ala ta'ala la yuhibbu ora demen ya Allah al-zalimina ing pira-pira kang padha zalim. Walimahi salan supaya nojaaken Allah sapa Allah alladzina ing wong-wong amanu kang iman sapa alladzina wa yamhaqalan ngrusak ya Allah al kafirina ing pira-pira wong kafir. Taibun Allah Subhanahu wa taala wala tahinu wala tahzanu. Ayat punika dipun dawaken dening Allah Subhanahu wa taala nalikane umat Islam niki atine tesih prihatin karena pada saat perang Uhud umat Islam yang sudah dipesan oleh Kanjeng Nabi Muhammad SAW di Gunung Uhud, apapun yang terjadi tidak boleh meninggalkan tempat. Tapi ternyata pasukan pemanah
yang ada di Gunung Uhud itu meninggalkan tempat. Sehingga akhirnya pimpinan pasukan kafir Quraisy yang dipimpin oleh Khalid bin Walid itu, karena beliau ini orang cerdas, ahli di medan perang, maka melihat potensi umat Islam bisa dikalahkan, itu langsung ambil inisiatif naik di atas gunung Uhud, sehingga akhirnya umat Islam bisa dikatakan kalah. Karena apa? Karena tidak mengikuti petunjuk Nabi Muhammad SAW, sehingga Kanjeng Nabi terluka. Nah ini akhirnya apa? Susah. Maka wala tahinu wala tahzanu, sira kabeh ojo padha ngrasa apes, ojo padha ngrasa susah, sira kabeh golongan kang unggul, yen sira kabeh padha iman temenan. Nggih, niki Allah Subhanahu wa taala sampun maringi janji, wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Wong Islam niku mboten usah ngerasa apes. Aila tadau anil jihad min ma'adwikum. Ojo ngerasa aila tad'afu anil jihad. Ojo ngerasa lemah ketika kula panjenengan dipun perintah jihad menghadapi musuh. Wala tahzanu, yo aja susah ala ma fatakum minal ghanaim yauma uhudin. Wala ala ma asobakum minal qatli wal jirahah. Terus ora usah susah karena di perang Uhud ini yang harusnya ini mendapatkan kemenangan dengan segala rampasan perangnya, ya, tetapi akhirnya tidak jadi mendapatkan rampasan perang karena boten mengikuti perintah Kanjeng Nabi. Wala ala ma'asobakum minal qatli wal jirahah. Ora usah menyesali apa yang sudah menimpa kepada umat Islam seperti terbunuh dan banyak yang terluka. Pada saat perang Uhud itu qad qutila yauma idzin sab'auna rajulan khamsatun minal muhajirin. Jadi pada saat perang Uhud itu pasukan Islam yang meninggal itu 70 orang. 5 orang laki-laki dari golongan muhajirin seperti Sayyidina Hamzah bin Abdul Muttalib, Mus'ab bin Umair, niki sahibu royati Rasulillah yang membawa bendera Rasulullah SAW. Kemudian ada namanya Abdullah bin Jahsin, ibni ammatin Nabi, jadi anake bibi Nabi. Kemudian Samas bin Utsman, Sa'ad Maula Utbah. Selebihnya ini terdiri dari sahabat Ansor. Ini ku nalikane napa? Perang Uhud. Susah para sahabat karena apa? Ya menyesali karena wis diperintah Kanjeng Nabi dikengken menetap di Gunung Uhud, ketok ana rampasan perang ditinggal kalih orang-orang musuh, kemudian turun gunung ingin mengambil rampasan perang. Nah, itu sejak dulu menungso ambek dhuwit iku senenge pol ya. Mbah kok ngono mbah piye. Tapi jane jare Imam Syafi'i almal syaqiqur roh. Dadi dhuwit iku saudara kandungnya roh. Mulane sampean niku ora dulure ngono ya susah pol. Nggih. Nek duwe dulur ning kesak ngono akas sampean enteng ngono. Mulane nggih. Ngono ya sampean ya. Nggih. Dadi biasa iku ngelentru lemes ngono, dulure tekono mara akas. Dulur sing rupa dhuwit. Niki
akhiripun didhawuhi Gusti Allah wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Jadi sampean nek bener-bener iman oleh Allah Subhanahu wa taala akan diberikan apa? Kemenangan. Meskipun pada saat itu kalah, tapi yakinlah di akhiril amri al-ghalibun bin nusrah. Jadi nanti saatnya nggih kula nyesten niku tetep menang karena apa? Karena pertolongane Allah Subhanahu wa taala. Dene suatu saat iku mau kalah karena apa? Kayak pelajaran. Mengapa Islam ini sekarang kok dalam segi hal apapun kalah dengan mereka orang-orang kafir? Ya karena kita sendiri yang tidak berpegang teguh dengan prinsip-prinsip Islam yang diajarkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Misalnya jenengan niku wabeh duwe prinsip seperti apa yang diajarkan Kanjeng Nabi. Wong Islam ya mesti kuat menangan. Wis contoh sing gampang mawon lah nyun sewu. Ramadan. Bulan Ramadan iku lho. Sing muruki ngopi wong Islam dhewe apa dudu wong Islam? Nyun sewu. Sing ngebeki warung iki lho. Iku wong liya apa awake dhewe? Awake dhewe. Tapi kalau punya komitmen yang kuat sejak dulu memang begitu, sampean delok wong Bali. Nek pas nyepi iku ya sapa wae mlebu Bali kudu melu aturan Bali. Karena masyarakat itu megang betul. Lah ning kene ora. Ramadan, mari kita hormati bulan Ramadan. Awake dhewe ngopi muarung ngono. Akhirnya apa? Wong liya ya tambah melu. Karena apa? Karena kita sendiri saja tidak berpegang teguh dengan prinsip-prinsip agama yang telah diajarkan oleh Nabi kita Muhammad SAW. Contoh mana? Misalnya sak Indonesia, sak Jawa ya sak Jawa punya prinsip yang kuat terhadap Islam. Begitu adzan leren kabeh wis, salat kabeh jamaah kabeh. Wong liya melu ora? Melu. Ternyata awak dhewe kan ora. Diundang jamaah ono sing sik jagongan. Pikir embong, padahal embonge wau cedheke masjid. Sampeyan delok Jumatan ngono iku sepeda motor mobil sik rang-reng. Padahal wae Jumatan. Kok kabeh sepakat wong Islam sak Indonesia nih. Wae Jumatan leren kabeh wis. Jumatan sik, mari ngono terus golek duit maneh monggo. Maka apa yang terjadi? Maka Islam itu akan menjadi suatu kekuatan yang luar biasa. Nggih, sing nggarai awak dhewe iki ya nyontoni ngono dhewe. Lah ini aja dititik nyalahno wong. Karena apa? Karena kita sendiri yang telah memberikan contoh yang kurang baik. Jadi Islam niku napa? Al-Islam ya'lu wa la yu'la alaih. Islam itu unggul, tidak akan bisa dikalahkan oleh siapapun saja. Terbukti dari apa? Sama lihat saat niki di Eropa ya, yang dulunya itu anti-Islam. Justru orang-orang yang keras menentang Islam, anti-Islam niku justru mereka yang dapat hidayah. Kata sing ngobong Quran, sing macam-macam, sesuai moro oleh hidayah. Belanda itu ya begitu, ada tokoh partai politik yang anti-Islam, tapi akhirnya dia justru mendapatkan hidayah. Gampangane Islam koyo banyu. Banyu iku ya apa? Mbok bompeti kene ya metu kono. Mbok bompeti ning kono metu kene. Iku banyu.
Amerika membuat propaganda yang begitu luar biasa melalui gedung WTC. Dibom, siapa yang ngebom kita juga tidak tahu. Akhirnya dengan runtuhnya gedung WTC itu, propaganda Amerika semakin menjadi-jadi. Nuduh Islam adalah teroris dan lain sebagainya. Tapi justru dari situ orang-orang Amerika penasaran mempelajari Islam. Saat ini wis akeh sing masuk Islam. Spanyol ya, dulu itu Andalusia namanya. Itu dikuasai Islam hampir 800 tahun lah kurang lebihnya. Kemudian Islam hancur karena dikuasai oleh orang-orang non-muslim, pemerintahan Islam itu. Ada Masjid Cordova sampai sekarang menjadi gereja dan seterusnya. Tapi sekarang mereka berbondong-bondong masuk Islam. Lho niku Islam, berarti al-Islam ya'lu wala yu'la alaih. Islam itu unggul, tidak akan bisa dikalahkan oleh siapapun saja. Al-Islam yazidu wala yanqusu. Islam akan terus tambah, tidak akan pernah berkurang. Nggih mboten. Nyatane ya apa? Nggih pun terjadi saniki. Apalagi di akhir zaman ini Islam itu yang membawa itu pegawai negeri. PNS, pejabat. Nek biyen sampean nanti berjuang bahwa Islam nemen-nemen orde baru ora patek wani sampean. Pemene sampean PNS. Nanti nyuarakan Islam apa meneh ada ala ahli sunnah wal jamaah ala NU sampean dadi peloro mbek orde baru. Gak oleh. Saat ini sebaliknya. Nek Islam sing nggawa iki wong pemerintahan cepet. Karena apa? Ana acara apa ae sing merintahno bupati, gubernur, menteri, budal kabeh. Ya acara ning kono, sampean ditugasno di sebuah desa, sampean wong Islam. Kok ning kono kantore ora ana musolane. Nek sampean ketuane atau pimpinane kono perintah gawe musola dan semuanya diperintahkan sholat, beres semua. Nggih mboten. Masyarakat kecil demo ning gone Surabaya perkara apa Pak? Doli iku pirang puluh tahun. Hasil mboten? Mboten. Tapi begitu PNS apa pegawai pejabat ya, Bu Risma apa wali kota ya. Wali kota yang marah-marah mbek nggawa sapu. Selesai mboten? Selesai. Ya, maka sampai nak jadi pejabat ya kudu ngono. Dadi kan dawuh Kanjeng Nabi kula njenengan niku selalu dikengken apa? Amar ma'ruf nahi mungkar. Lah, amar ma'ruf nahi mungkar dengan kekuatannya, dengan lesannya. Ya. Kekuatan sekarang, kekuatan politik apa? Tanda tangan sampean. Ya, tanda tangan sampean itu payu nek sampean dadi pejabat. Mulane ya perlu ya, majelis taklim Nurus Sobah iku ana sing dadi ketua DPR, ono barang ya perlu. Sapa sing ngate daftar? Dadi gubernur barang ini ya perlu iki sampean iki. Apa oleh iku tanda tangan sampean penting. Dadi lurah barang ya penting. Nah, sama rupanya dipilih jadi RT, moh repot. Itu ya penting. Diisi sehingga nanti hal-hal yang positif itu kita dukung, yang tidak ya tidak usah kita dukung gitu. Ya. Yeah. Jadi masya Allah Islam itu luar biasa. Ini saat ini luar biasa sama delok karena pilihan langsung ya. Sopo-sopo iso dadi bupati, iso dadi wali kota, iso dadi gubernur, berbeda dengan zaman dulu. Berarti akhirnya Islam semakin berkembang. Ya mugi-mugi mawon akhlaknya semakin bagus.
Nah, saat ini sing berat itu yaitu mau sing terakhir akhlak mau. Karena di sekolahan itu sudah tidak ada pelajaran-pelajaran seperti itu. Pelajaran bahasa daerah aja sekarang sudah tidak ada ya. Saya enten di SMP masih ada enggak? Masih ada. SMP negeri. Dan SMP negeri masih ada. Terus pelajaran agama wajib. Cuman akhlak ini yang luar biasa sekarang yang tergerus karena apa? Karena HP ini wah luar biasa. Dan anak sekolah semuanya wajib membawa HP karena pelajarannya lewat situ. Ya, diawali dari musim corona kemarin itu. Nah, itu berat sekarang. Ya semoga nanti kembali baik lagi. Karena apa? Karena Islam itu begitu. Allah ndamel Islam itu luar biasa. Biyen wong sarungan wis ra patek usum. Nggih mboten. Suwe-suwe usum. Kok suwe-suwe lak gak usum maneh ya. Yes, kula niku kadang-kadang nggih mikir nggih guyu dhewe. Wis sing tau tak critakno jenenge Desa Kauman. Nyun sewu nek ana Kauman ya. Iku biyen lak mesti nggene santri wong ngaji tok wis. Lha kena saiki waliane kok togel tok. Rata-rata ning ndi ngono. Sing ngene togel berubah dadi ngene santri. Nah itu Allah membuat begitu. Mulane muga-muga mawon niki siklusnya pas siklus sing apik-apik terus ya. Siklus sing sregep-sregep. Pun. Terusipun dawuhipun Allah yamsaskum qarhun faqad massal qauma qarhum misluh. Nggih. Jadi andaikan wong Islam niki ngalami terluka ketika napa perang Uhud, maka orang-orang kafir Quraisy juga pernah mengalami kekalahan, juga banyak yang luka, bahkan banyak yang mati. Seperti yang dialami oleh umat Islam pada saat perang Uhud. Contohnya nalikane perang Badar. Perang Badar niku wong Islam namung kedik 313, wong kafir 1000. Banyak yang mati, diantaranya yang mati adalah Abu Jahal. Nah itu, sehingga akhirnya umat Islam juga pernah mengalami seperti yang pernah dialami oleh orang-orang kafir Quraisy. Wa tilkal ayyamun nudawiluha bainan nas. Kejadian-kejadian di hari itu, hari-hari perang Uhud itu, yaitu tadi merupakan siklus di antara manusia, perputaran. Jadi kadang yo kalah, kadang yo menang. Terus urip yo ngono, kadang yo seneng, kadang nggih susah. Kadang nggih duwe akeh, kadang-kadang nggih ora nyekel blas. Sampai sing dilempit ning jero kupluk ireng yo digoleki wis ora ono kabeh. Apa? Ya pas wayahe ra duwe. Ngoten. Nggih. Jadi kehidupan ya begitu. Selalu begitu. Wal ya'lamallahu alladzina amanu wa yattahidha minkum syuhada. Kemudian yang kedua, Allah SWT ini ingin mengetahui secara nyata ndi wong-wong sing iman tenan ambek sing imane ora patek tenanan. Kemudian wa yattahidha minkum syuhada. Allah menjadikan kalian semua sebagai saksi-saksi. Jadi begitu dikai ujian sing teguh pendiriane sapa, sing ora patek temenan sapa niku ketok. Didhawuhi Kanjeng Nabi, wis tetep ning kene wis. Iku sing teguh pendirian mesti ngugemi dawuhe Kanjeng Nabi.
Sing ora patek tenanan orang ngugemi dawuh Kanjeng Nabi. Maka itu menyebabkan akhirnya kekalahan di perang Uhud. Ini menjadi pelajaran. Mulane kula nyesto kedah napa dadi wong sing teguh pendirian. Nah, tapi ya abot apa zaman sakniki. Jare Ki Ageng Ranggawarsita zaman apa? Edan ora keduman. Kadang-kadang direwangi melu edan sik ora keduman. Sama teguh pendirian mesti dititeni wong. Dititeni ya apa? Wong kula mawon rumiyin nek mboten nate purun kan ngurusi politik. Begitu suatu daerah kalah ngono kula diarani gara-gara sampean iki. Ngono. Karena apa? Kula mboten purun. Lah awakmu wis di tim sukses lha apa aku mbok kongkoni aku. Ya tim suksesmu itu kerahkan. Saya tak diam. Apa tugasku ngaji jarene. Tugasnya ustaz itu kon ngaji tak ngaji ya. Sing sampean ahli politik ya politika kono. Niku dititeni mbek tiang-tiang. Wah iku angel iku jarene ngono, angel iku ora kena diatur. Apa kok kalau rada ora patek setuju. Keranten kula nu kan iso mikir iki ketoke ora patek tenanan iki ngrewangi umat Islam. Nek tenanan ya monggo bareng-bareng didadekne. Ya, tapi betul-betul komitmen. Tapi wong politik Pak, politik itu pamane politik zaman sakniki sing duwe akeh kan ya kudu awake dhewe. Sampeyan misalnya dadi lurah ora ndek dhuwit tapi kok dadi padahal biayanya tinggi. Ternyata ana sing biayai. Nah, kira-kira jenengan niku peduli dengan yang membiayai apa peduli rakyat sampean kira-kira? Sing biayai ta? Lah krana ngono akhire kula ya wis ora patek tertarik. Gak patek tertarik. Buka-buka sampean sing duwe akeh. Oh iku jamaah sapa iki? Majelis Taklim Nurul Sobah. Pengen nyalon lurah. Mboten duwe dhuwit, Bah, wis tak bandani. Ngono. Dadi kok nek sampean niku amar ma'ruf nahi mungkar gampang. Ha iku nggih penting nggih. Kok dibenakno ya, benakno. Ngono mesti manut. Gak manut ora tak utangi maneh kon. Perlu ngono barang ya. Jadi sampean aja alergi di dhuwit. Kadang-kadang wong Islam dhewe repot. Ana kiai di mobil lebih dari satu, wis dilokno donyan iki jarene. Padahal Cina-Cina iki bise 100, 200, ora ana sing ngilokno kedonyan. Ana? Ora. Kula lak tuwuk. Wah, kabeh ditukoni, omah-omah tukoni kedonyan jare. Lah ditukoni anjene ditawakno kon nuku ya dituku. Terus dituku apa ora tak gaya aku. Omahku ya pancet ngono iku ya. Gaya apa gaya pondok. Pun mboten cukup. Dadi akhirnya dituku ngoten. Nah iku wong Islam dhewe harus berubah cara berpikiripun. Pun. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Budi wau. Wa tilkal ayyamu nudawila bainan nas wal ya'lamallahu alladziina amanu wa tahdikum minkum syuhada wallahu la yuhibbudz dzalimin. Gusti Allah niku mboten seneng kalih wong sing padha zalim. Nggih. Jadi in asabakum jarhu yauma uhudin faqad asaba ahla Makkah yauma badrin jarhul mislama asabakum yauma uhud. Jadi wong Islam digedhekno atine mbek Gusti Allah. Kalau saat perang Uhud sampeyan banyak yang terluka, pada saat perang Badar wong kafir yo akeh sing terluka. Padha. Maka lam yudha'if kudzalika qulubahum fa antum ahaqqu bi alla tad'ifu.
Maka kekalahan di perang Uhud iku aja ndadekno sampean apes, ndadekno sampean lemah atine. Tidak percaya diri, moro kalah mental jare wong saiki. Ora usah, ya apa ya bangkit aja sudah, yang besar hatinya. Inna lakum ya mauhudin qarhun wan hizamun faqat nal kufar fi dzalika mislu dzalik. Di perang Uhud ana wong Islam sing terlari-lari apa? Lari kebirit-birit karena dikejar musuh. Saat perang Badar wong kafir juga lari-lari sampean kejar-kejar. Ngono. Pengertiane ngono ya. Fa innal muslimina nal minal kufar qabla ayyukhalifu amra Rasulillah. Karena apa? Karena sebelumnya wong muslim wis apa? Wis gampangane sok ngalahno wong kafir sebelum wong Islam sendiri napa mengingkari perintah Kanjeng Nabi. Diperintah kok ning gone Gunung Uhud tetap dalam kondisi apa saja menang atau kalah, ternyata napa nulayani perintah Kanjeng Nabi. Sehingga pada saat itu wong muslim itu wis padha mateni wong kafir lebih dari 20 orang laki-laki. Di antara itu adalah orang yang membawa bendera dan melukai orang-orang kafir dengan jumlah yang banyak dengan panah, sehingga mereka pun lari sebenarnya sudah lari meninggalkan medan perang, tapi karena panglima perangnya cerdas, Khalid bin Walid, itu masih kafir dulu sebelum dia memeluk agama Islam. Berarti memang bawaan wong pinter itu mulai cilik memang pinter. Niku Khalid bin Walid. Dilihat, Gunung Uhud kosong dari pemanah. Berbelok dia naik di atas Gunung Uhud. Maka kondisi lapangan yang semula sudah dikuasai oleh umat Islam akhirnya berbalik arah, dikuasai oleh orang-orang kafir Quraisy. Mila ngeten iki pelajaran kula jenengan niku kedah megang prinsip yang kuat apapun resikonya. Nggih, nggawa Islam, merjuangno agama Islam itu tentu banyak tantangan. Mboten enteng. Pokoknya dadi pimpinan, wah itu berat ya. Pimpinan niku wong nyenengno wong kabeh kan ya ora mungkin iso. Sampeyan dadi Pak RT ngene ngubuhno wong kok. Sing iki oleh BLT, sing iki ora. Protes mesti lho niku tiange sepeda motor mawon sak omah niku 3. Asal BLT kula sing ora duwe tambah ora oleh. Ngono. Ya. Kok sing kene dikeki, sing kono ora trima. Kula sepeda 3 kreditan sedaya kok dadak kan berarti perlu dikei BLT misalnya begitu. Iku wis masyaallah. Iku sik kelas RT, Pak. Apa meneh presiden. Tambah berat maneh. Zamane Gus Dur ya waduh wis. Masyaallah. Sampai diturunkan di tengah jalan. Biyen itu zaman Gus Dur dadi presiden atiku ngenes ngono bensin mundak selawe repis iku wah wong tak demo ngilokno Gus Dur mbuh apa suarane. Nggih mboten. Iku presiden walane kula jenengan sedaya ora kuat. Agak dilokno wong tok kuat ora kira sampean. Wis panas kupinge ngenes mati dhewe. Nggih. Masya Allah. Niku abote, dadi pimpinan. Walane kula nyusun mboten usah dadi golongane wong sing tukang maidu sapa-sapa. Soale apa? Wis ora tau turu iku wis dadi pimpinan niku sing ora tau tek ngaso ya ora patek turu soale apa ngurus sak menake. Sing presiden, sing RT kan sak RT ngono rasane wis kesel apa meneh presiden.
Kula bayangno kadang-kadang dadi pejabat, ayo anak turu bengi-bengi ditelepon anak buahe gunung meledos. Daerah kono banjir, daerah kono puting beliung ngono. Kira-kira ya apa kira-kira sampean? Abot. Ayo dadi pemimpin iki abot. Mulane ya dipaidu wong ngono wis biasa. Kula barang dipaidune ya wis guyu tok ae apa wis ya sanjane pimpinan ya ngono. Resikone ya ngono kuwi. Ngapunten. Nggih, ati mulane kula sedaya mawon mboten usah gampang napa maido. Apa ya jane nyenengno wong ya angel. Muasno wong sak donya ya angel ya apa mesti ana sing seneng, ana sing ora seneng. Kanjeng Nabi wong sing wis paling apik gak ana eleke babar pisan. Iku wis koyo ngono. Sik dimusuhi, sik diperangi, sik dicaci, maki dan sebagainya. Niku Nabi. Nate diantemi watu teng gunung, teng ngene Thaif. Ngoten. Nate salat dikalungi teleke unta, golongane Abu Jahal sak CS iku ya. Direntengno teleke unta cara kene digolekno rafia ngono kira-kira. Rumput Jepang. Cara kene ngono, cara biyen yo gawe apa suket apa-apa. Direnteng niku Kanjeng Nabi pas rukuk dikalungno. Kira-kira sampean pomo dadi imam musala terus dikalungi kaleng ngono ae lho, kira-kira ngamuke pirang tahun kira-kira sampean. Kira-kira ngamuke pirang tahun. Ya niku. Awak dhewe kadang-kadang sik dirasani ngono tok wis muruk ngaji ora ono bayarane. Bendina dirasani leren ae. Ngono apa terus? Awak dhewe kadang ngono. Masya Allah. Maka mempunyai prinsip yang kuat, pendirian yang teguh. Kersane apa? Kersane kula sedaya mboten apa? Mboten gampang putus asa. Para bapak, para ibu, jamaah sedaya kang mulyakaken. Nika sejarahipun ayat menika dipun turunaken di saat ketika selesai perang napa Uhud. Kemudian watil kal ayyamu nudawiluha bainan nas la yadumu masaruha wala madharuha fayauma idzin yahsulu fis sururil mu'min wal ghummalil ada wa yaumin akhar bil aksi. Maksudnya watil kal ayyamu nudawiluha bainan nas kuwi apa? Kadang-kadang wong mukmin mbek Gusti Allah ya digawe bunga, digawe seneng. Kadang-kadang wong mukmin ya digawe susah, ngoten. Begitu juga orang-orang kafir pun demikian. Ora kok wong kafir ku seneng terus ya mboten. Nggih susah barang. Apa meneh saiki wong Amerika CS iku ya ngedepi Mbah Putin niku tok wis mumet ndase. Nggih mboten. Sak dunia. Karena apa? Karena Ukraina kalih Putin niku Rusia kan tempat-tempat apa ekonomi ya, pupuk terus kemudian bahan makanan pokok seperti gandum dan lain sebagainya itu yang dari sana. Kemudian Putin wani ora wedi mek sapa-sapa. Apa wani senjatane wis lengkap. Wis siap misalnya diserang negara kono tak bales ngono. Nah, mulane wong Islam ku nek kepengin menangan ya kudu kuat. Nah, ora kuat ya ora iso men menangan. Isoe wong liya menghargai sampean, ya sampean kudu mempunyai kemampuan yang sama dengan mereka atau lebih dari mereka. Indonesia ini pengen disegani negara liya, ya kudu duwe persenjataan yang canggih, yang kuat. Berbeda dengan zaman biyen duwe keris naga, sastra sabuk, inten, tumbak peleret. Tumbak baru kelinting. Karena apa? Karena dihadapi itu langsung fisik.
langsung fisik. Wong kena tombak baru kelinding, itu gak mati, wah wis peng-pengan tenan. Apa? Karena tombak itu mengandung uranium. Jadi hebatnya empu zaman biyen ning Jawa niku. Wong gawe keris dipenyeti ngene dadi keris. Lah iku carane gabungno batu meteor itu ambek uranium, ambek wesi baja, peneki. Iku carane apa? Wong nuklir ora tak gawe apa istilahnya ngono. Alat untuk meledakkan itu tidak pakai. Walane ana pedang sing jare pedang samurai digesekno wesi pedhot karena apa? Mengandung uranium itu. Iku hebatnya wong Indonesia biyen di zaman apa? Di zaman perang secara langsung berhadapan. Nah saiki perang itu gawe senjata canggih. Apan gawa keris ya kate kate karnaval. Dianggap kate apa? Karnaval. Biyen itu senjata yang ampuh. Nggih. Apa? Naga sastra, sabuk inten. Pedang, tombak kiai pleret. Tombak baru kelinting. Ngono biyen. Sak jaduk-jaduke wong jebol. Haryo Penangsang wis wong kuat, wong sakti. Putune Raden Fatah. Ambek perang kali Joko Tingkir. Joko Tingkir cerdas. Nah aku perang ambek Haryo Penangsang kalah ngisin-ngisini, menang yora kondang. Soalnya apa? Anjen podo sakti ini. Jadi wong cerdas ya penting, Pak. Digolekno anak angkate Sutawijaya, golekno arek cilik-cilik wae. Biar cenderung meremehkan. Jadi sampean kudu hati-hati. Ya kadang-kadang ana wis rumangsa tuwa pengalamane akeh, delok cah cilik wis baru gede ya, bau kencur wis. Ora mungkin iso ngalahno aku misale ngono. Oh hati-hati sampean. Nggih. Nah, ini Joko Tingkir cerdas, dibantu oleh juru mertani. Wah, ini nek ngadepi Haryo Penangsang aja wong tuwek-tuwek. Ya apa, cah cilik-cilik ae. Begitu ketok sapa sini Sutawijaya, ya ora direken. Cah bahaya iso apa ngono. Tapi lali Haryo Penangsang nek iku nggawa tombak yang sakti. Tombak kiai pleret, sudukno tenan, jebol aja wong sakti, ora apa-apa, usus klewer-klewer sik tahes ae. Ya. Dia duwe keris jenenge Kiai Brongkot Setan Kober. Jenenge tok wis medeni, Pak, Setan Kober. Tawalekno ning kene. Ya polane saiki ditiru ambek manten-manten nek nggo keris dikai kembang apa ngarani? Bang Pelati, jadi gagahe sakmono biyen Haryo Penangsang. Wong kuat, wong sakti, tapi jebol. Sutawijaya masih kecil, mau dibunuh. Monggo sanak-sanak pateni aku ya ngono. Lali deh, nak deh iku wetenge ususnya mau ditalekno ning keris. Begitu diunus ya kerisnya ya pedhot dong. Wong kerisnya dhewe ya sakti. Nah, itu politik, jadi sama kudu dadi wong cerdas. Baca situasi ngono kudu iso ngono. Nek ra iso ya kalah nek ngono iku. Nggih. Dadi ngoten, biyen niku ngono. Lah saiki bom nuklir. Senjata sing ampuh niku napa? Nuklir. Nah, Indonesia kepengin disegani wong liya ya kudu ngono, kudu duwe nuklir, kudu duwe macam-macam rudal sing canggih. Drone sing canggih kan udah ngono. Baru nanti kita akan dipandang oleh musuh itu orang yang disegani. Umat Islam juga begitu. Kalau umat Islam punya komitmen yang kuat, prinsip-prinsip yang kuat, orang lain sulit akan mengalahkan umat Islam. Saat ini kok gampang kalah. Lalu 30.000 berangkat tadi gak kalah, amen. Nggih mboten.
Misalnya sampean itu koncone nyalon lurah, orang kei dhuwit, wong apik. Tapi ora duwe dhuwit. Lah sebelah iku ya nyalon, dhuwit akeh, tapi ya ora jelas wong iki ngono. Tapi dhuwite akeh, sing dadi sing ndi? Sing dhuwit akeh, lho ngono apa datene. Menang kondi ya, mesti kalahan. Mulane sakniki niku pancen masyaallah zaman akhir. Jadi prinsip itu sudah dikesampingkan, akhlak itu sudah dikesampingkan, kejujuran itu dikesampingkan, yang dipandang itu hanya materi. Kalau sudah seperti itu, maka digambarkan oleh Nabi umat Islam itu besok seperti buih lautan. Wong Islam kaya untuke segara. Kena angin ngalor melu ngalor, angin ngidul melu ngidul. Apa sebabnya? Hubbud dunya. Paham ya? Krana cinta dunia. Ya apa awak dhewe iso ngono iku? Monggo nggih. Dilatih hubbud dunya. Wong nek terlalu cinta dunia niku masyaallah luar biasa. Contoh sing wis tahu iku sapa kae? Dimas Kanjeng ya, Dimas Kanjeng. Ya. Akeh sing katut mboten? Nen? Akeh sing katut mboten? Kata. Nek Malang kaya apa? Golkois. Pohon mas ya. Kata sing kena mboten? Kata. Kula nggih bolak-balik diparani tiyang jaman sak monten niku. Ana sing nawani ngriwan Ustaz mengke saged angsal mobil. Kula jawab wong kula ora patek ngono modele. Alah pun wong kula mobil setunggal pun cekap. Digodho maneh ana sing teko. Niki kan jenengan saged haji. Kula nggih pun nate haji ya. Tak jawab ngono. Nggih. Sesuai ya orang balik wis. Kok kula terpengaruh? Wah ya bahaya. Soalnya ana tokoh sing terpengaruh daerah Mojokerto. Mojokerto. Ya jamaah kan ribuan ngaji nih. Piyambake terpengaruh dijak kabeh. Warang dijak kabeh song. Akhirnya ya apa ya wis dikeroyok jamaah. Ya itu bahayanya begitu. Balane sampean ojo mudah tergiur dengan iming-iming seperti itu. Ya, dikandani sapa wae wis ra kenek, wis kenek ngono iku. Bendina iku nulis engko iku aku nek setor dhuwit 1 miliar engko dadine 10 miliar. Nek 10 miliar dadine 100 miliar wis mbayangno ngono tok. Ya, ceritane lho kula ningali teng TV niku ana sing duwe dhuwit wis 100 miliar iso digawa rono. Arti digandakno iso dadi piro nek 100 miliar? 1 triliun. Akhirnya hilang. Nah, ngono-ngono iku kudu sadar lah, tapi wong Indonesia iku aneh-aneh ya. Wis bolak-balik kejadian ngono diceritani ono mengadakan duit wis katut maneh kok ning TV-TV kok ya Allah ya Rabbi ya gitu. Niku kuncine apa? Hubbud dunya. Walane Kanjeng Nabi dawuh hubbud dunya ra'su kulli khati'ah. Terlalu cinta itu merupakan pokok pangkal dari segala kesalahan. Akhirnya apa? Rasionalnya ndak jalan. Logikanya ndak jalan. Sing jalan apa? Nafsune. Wah, iki nek iki apa aku gandakno dhuwit 1 miliar iso dadi 10 miliar. Ku nek 10 miliar tak gandakno maneh iso dadi 100 miliar. Ndah neo dhuwit iku akeh. Kan ngono. Akhirnya apa? Akhirnya nggih ngono iku entek-entekane nangis ya. Apa? Dhuwite ilang. Nggih, dhuwite napa? Ilang. Nah, ngono. Jadi barang sing wis gak masuk akal wis aja dituruti. Ya apa? Sampean biyen ku iso oleh duit 1 miliar ku dengan cara apa? Oh dagang. Ya sudah itu aja kembangkan. Biyen sampean ku iso didik 100 miliar ku lha apa? Oh saya punya tambang. Ya itu aja dikelola dengan baik. Sampean ku iso didik 10 miliar. Oh kula PNS. Bendulan niku mboten nate kula pundhut dhuwit kula celengi langsung teng bank.
Jadi selama kula dadi pegawai negeri ku utuh dadi 10 miliar. Ono Pak 10 miliar. Umpama niku niki contoh mawon ngoten lho nggih. Pun siang sak menten mawon kula sik kathah acara niki sedinten niki. Kiki dados ilmu kang manfaat. Akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.